Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barokta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa dalah para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya menika ing saat punika melebet serat kalih ayatipun 213 dumugi ayat 200 gangsal welas. Kagem para pamirsa ingkang ing saat punika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tombo paring usada, mugi-mugi enggal seger kuwarasan kados wingi uni. Kagem para pamirsa ingkang ing saat punika nedeng nandhang masalah ingkang berat, ingkang awrat, ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nedeng tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Dumateng para kadang ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi, tuwin paring koreksi dhateng Kreweng Aji Channel, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Taala ugi paring dhateng kula panjenengan sedaya paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang manfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat, rejeki ingkang kuwatah turah embelawah. Mugi-mugi ugi Gusti Allah Taala paring dumateng kula panjenengan sedaya, mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger kuwarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal dhateng kula panjenengan sedaya, lan ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj, saha saking sedaya bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kanan nasu ummatan wahidah Faba'asyallahu nabiyina mubasyirina wa mundhirina wa anzala ma'ahumul kitab bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima talafu fih wa ma talafa fihi illal ladina utu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu ba'yam bainahum fada'illahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi
minal haqqi bi'idnih wallahu yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masyalul ladzina qalu min qablikum masathumul basya'u wadra'u wazzul zilu hatta yaqulal rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nas'arullah ala inna sadarallahi qarib yas'alunaka madza yunfikun qul ma anfa'atum min khairi falil walidaini wal aqrabina wal wal masyakin wa bani sabil wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih saking manusa iku umat siji mulane Gusti Allah anjumenengake para nabi dadi juru ngampil warta becik sarta dadi juru pepeling sarta panjenengane anurunake kitab kalawan kayekten kaampil para nabi mau supaya iku amancasana antarane para manusa ing dalem prakara kang kono padha sulaya lan ora ana wong sulaya ing kono kajaba malah para kang kaparingan iku ing sawise tandha yakti sawise tandha-tandha yakti anekani dheweke saking padha sengit sinengitan mulane Gusti Allah taala anuntun para kang angestu kalawan kaparenge marang yektine ing prakara kang padha dadi sulaya lan Gusti Allah iku anuntun sapa kang dadi karsane marang dalan kang bener. Apa ta sira padha rumangsa menawa sira padha bakal lumebu ing taman kang mangka keanak-kanane para kang kapungkur sadurunge anekani sira kasusahan lan kasangsaran anibani awake lan padha digunjingake nganti utusan sarta kancane kang padha angestu padha celatu kapan rawuhe pitulungane Gusti Allah sayekti pitulunging Gusti Allah wis cedhak
cedhak. Dheweke padha takon marang sira, apa to kang kudune diwèwèhake Celathuwa? Raja Darbeke apa bae kang sira wenehake? Lan iku tumrap wong tuwa loro lan krabat lan bocah yatim lan para miskin tuwin para lelaku kalayan kabecikan apa bae kang padha sira lakoni sayekti iku Gusti Allah Ta'ala ngudaneni. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha sabda-sabdanipun. Kateranganipun menika katerangan wonten ing ayat 213 tembung kana punika boten mesti kedah mengku sariyos nerangaken barang ingkang sampun kalampahan kemawon. Nanging wonten ing Quran suci inggih asring dipun agem ingkang kaliyan mengku suraos mangandikaaken gelar yekti ingkang sampun umum kadosta ing dawuh kana aka nasan kafura, tegesipun manungsa iku kurang ing panarima. Tegese manusa iku kurang ing panarima. Katerangan candhaipun tiyang asring boten leres anggenipun maham suraosipun ayat punika. Peranganipun ingkang wiwitan ayat punika badhe kula ambali malih. Ayat punika beda kalayan peranganipun ingkang kaping kalih ingkang badhe karembak ing katerangan candhaipun. Perangan ingkang wiwitan wau nyebutaken angger-angger ingkang sampun umum. Inggih punika Gusti Allah Ta'ala ngutus para nabi dhateng sedaya umat. Jalaran sedaya umat punika umat satunggal kados dene ingkang kapangandikaaken wonten ing wiwitan ayat punika. Awit saking punika boten saged yen to umat ingkang satunggal kaparingan nabi satunggalipun boten. Salajengipun kapangandikaaken bilih tunggalipun nabi wau mesti kaparingan kitab supados dados pitedah dhateng margi ingkang leres tumrap para golongan ingkang sampun wonten ing saderengipun rawuhipun nabi kala wau ingkang sami pasulayan. Nanging saya dangu umat ingkang sampun kaparingan kitab ingkang supados dipun derek punika lajeng sami nulayani dados senajan boten umat sampun karawuhan nabi ewadene saben umat mesti nilar mergi ingkang leres tuwin tindakipun sulaya kaliyan pitedah ingkang sampun kaparingaken. Mila lajeng tuwuh wonten ing pasulayan malih. Mila katosipun nabi ingkang supados nedahaken margi ingkang leres dhateng sedaya umat punika perlu sanget serta
inggih makaten punika ingkang kasebataken wonten ing peranganipun ayat ingkang kaping 2 punika. Katerangan salajengipun Gusti Allah nuntun para angestu punika ingkang dipun kersakaken anggene panjenenganipun ngutus ing Kanjeng Nabi awit inggih lumantar panjenenganipun kala wau anggenipun para muslimin katuntun dhateng margi ingkang leres dhateng yakti ingkang dipun pasulayakaken wonten ing antawisipun sadaya umat. Manawi rawuhipun nabi punika dados kabetahan ageng tumrap satunggal-satunggaling umat supados mancasi pasulayanipun. Lah sapunika punika wancinipun nabi ingkang supados mancasi pasulayanipun umat ingkang mawarni kabetahaken sanget rawuhipun jalaran yekti ingkang sampun kagelaraken dhateng umat-umat dhateng para andika nabi punika sampun sami surem malih dados ing antawisipun agami saumat-umat ing jagat punika agami Islam punika dados agami jejagatan agami tumrap sedaya umat. Katerangan salajengipun wonten ing serat 212 lumebet ing taman utawi swarga punika tegesipun menang kalayan mengsah ing gesang sapunika. Ing donya punika tuwin menggah karahayon ing gesang ingkang badhe dhateng ing alam akhirat mangke. Dawuh ingkang wekasan ing ayat punika pitulunging Gusti Allah wis cedhak punika nelakaken kalayan cetha bilih ingkang dipun karsakaken punika kamenanganing marginipun yakti. Katerangan candhaipun ayat punika mulangaken tetep tatak lan tanggon samangsa kataman ing cobi ingkang sakalangkung ageng sarta anedahaken genging kasabaran mewah kumandelipun Kanjeng Nabi ingkang boten wonten ingkang nyameni punika. Ayat punika boten namung meratelaken cobi ageng tuwin rekaos ingkang kasandang dening para kaum muslimin ing Mekkah sarta kemelaratan ingkang kasandang nalika sami kendang wonten ing Madinah kemawon, nanging langkung malih ayat punika meratelaken rekaos ingkang calon badhe nameni para muslimin ingkang sapunika sampun katingal wewahanipun. Inggih punika wontenipun sawarnaning upakartinipun perang ingkang kenging kangge anggecak para kaum muslimin. Dene cobi kasusahan ingkang kasandang dening para andika nabi ingkang rumiyin pasambetipun Kanjeng Nabi Isa Eli
lama sabaktani nalika wonten ing kayu palang salib nalika wonten ing badanipun para nabi. Kula ambali malih Eli Eli lama sabaktani nalika wonten ing kajeng palang salib punika wonten ing babatipun para nabi kalebet ingkang enggel piyambak. Katerangan salajengipun terangipun kowe kudu padha nanjakake Raja Branamu kanggo kaperluane wong-wong iku kabeh. Bandaning praja ingkang kangge rumeksa bebrayan muslimin punika ugi katanjakaken kangge mitulungi tiyang sepuhipun satunggaling tiyang tuwin akrabipun satunggaling tiyang punapa dene lare-lare ingkang sampun boten gadah bapa boten gadah biyung tuwin para miskin ingkang sampun boten gadah punapa-punapa kangge nyampeti kabetahanipun ing griya inggih punika ingkang taksih dipun kaniaya dening tiyang kafir wonten ing Mekah tuwin kangge mitulungi tiyang lelampahan ingkang boten wonten ingkang ngayomi. Para kaum muslimin kaparingan dawuh bilih samukawis ingkang dipun danaaken ingkang dipun donyaaken kangge ngeragati peperangan punika menggah ing sajatos-jatosipun kangge mitulungi akrabipun tuwin sederek-sederekipun piyambak. Mekaten kula pungkasi kajian menika mugi-mugi kajian menika saged niyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Taala ugi mugi-mugi saged niyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.